Berhasil tekan dhuwur iki Pak Heru sampai finish iki tapi sepeda nasang. Piye iki perasaane jogine iki? Ya dedek mesti. Kowe lho koyo ngono kira-kira sampean wani apa ora, Pak Heru? Pak Heru, wani apa ora ngono, Dit? Jukuan orang nasi mani kedok nih. Mani kedok nih. Jukuan dewe. Jukuan dewe. Sepurane ntriyo dalan alternatif orang duwe orang gae ya toh sepedamu nek kene iki gek jogemu ape medhen kono kae gak wani salah ditekakne dhuwur lha kuwi lho. Yo sepurane. Sewane pesawat. Yo pun sewane biaya caramu pokoke ya kene sepeda ditinggal tapi tak jamin aman nek kene wis ngono ya. Tet, ora wani munggah wanine nyelorot lho dolan penak elek plorotan. Piye kata-katamu piye, Tet? Urung duwe sepeda trail dhe plorotan ae. Gini-gini lho Pak Heru, beda lek gak sehat lho ana.